sing ada putra Kades Bapak Hajar saking desa Anggaranu saking desa Anggaranu pipit dumateng Bapak Sari Amar Pinata Bapak Sari obat Kecamatan kecamatan saking ini Jimmy saking Sukasari sedaya sami mirageun mimitiwi dalan lalampahan putra Genade semangga diaturi kage Bapak Hajar Bapak Sanudin sareng mimitiwi minangka majikan ayo didalani baris lanang baris wadone keluargane Bapak Hajat Bu Hajat pantes di sawah wadon lan lanang resi pengantin ari si pengantin manis meseme Bapak Sanudin manis meseme karo somae gawe bunga ari gawe bunga sing dadi lanang Bapak sing Sanudin dadi lanang sumpinge kembang wijaya ari kembang wijaya sing dadi wadon Ibu Tiwi sing dadi wadon selendang pelangi haruma wangi kanggo Mimi Tiwi mani mangga diaturi Ibu Hajat keluarga ayo semoga diaturi baris lanang baris wadon dalan Bapak ayo Hajat Ibu Hajat kangge Bapak Sanudi sareng Mimi Tiwi minangka ibu tuan rumah dewe aduh manis pisan omongnya Mama Tiwi Ibu Hajat sayang Ibu Hajat dalan larak liri matane Mimi Tiwi sayang pantes yendi sawange Bapak Sanudi aduh manis pisan omongnya Ibu Hajat Bapak Hajat wong kang paling obat sayang pantes disawang pantes di sawah wadon lan lanang risi pengantin ari si pengantin manis meseme karo somae gawe bunga ari gawe bunga mangga diaturi kangge Mimi tuan rumah ayo dilarisi Jemi masih repot segini kayaknya Mimi Hajat teh dangdane durung pergan kayaknya keluarga besar Bapak Udin Ibu Tiwi sekeluarga
ibu hajat bapak hajat wong kang paling sayang. Masih kagak mimi tuan rumah omongnya ibu hajat wong kang paling emang. Pantes di sawah, pantes di sawah, wadon lan lanang risip pengantin. Manis mesame rasa main